menika nggih. Wonten berita wonten malih ingkang badhe lebaran benjing Jumat, wonten malih ingkang tesih tanda tanya antara Jumat kalih Sabtu. Sedaya menika nggih sampun sering kita menika mengalami perubahan utawi mengalami perbedaan. Yang penting niku napa? Rukun tur siamipun boten 28. 29 nggih dipun etang setunggal wulan, 3 dosa nggih dipun etang setunggal wulan. Mboten enten sing poso sampai 31 mboten wonten. Antara 29 kalih 3 dosa. Nah, kados ngaten menika nggih fenomena ingkang wonten ing Indonesia nggih kados ngaten menika sampun sering kita lampahi pramila benjang menika. Monggo ingkang badhe mengakhiri 29, monggo ingkang mengakhiri 3 dosa nggih monggo. Wonten kita menika sering maos Al-Qur'an. Yen pas khataman sing dipun waos napa biasanipun wadduha ngantos dumugi nas. Sampunipun wadduha napa wadduha wal laili idza saja ma watta'aka rabbuka ma qala wal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardo alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna fa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Yang khataman terus pripun maksudna apa niku? Subhanallah. Terus napa wonten? Napa? Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar. Menika ingkang dipun waos. Lah, pripun yen kita menika pas dadi imam khataman Al-Qur'an, nggih to? Lah sing dipun waos kan termasuk wadduha ngantos nas. Niku mboten dipanjangaken, nggih. Umpami maca wadduha menika mboten akhir nggih namung Allahu Akbar. Terus bareng ngoten terus Allahu Akbar ruku. Terus namung Allahu Akbar pertama mengakhiri ayat utawi surat, terus Allahu Akbar ruku. Inggih menika wadduha ngantos dumugi nas. Nah kados ngaten menika ingkang sering kita tindakaken wonten ing khataman Al-Qur'an wonten ing daerah Tegasari, Mangkuyudan, Batian, Bumi kados ngoten menika wau. Nah, mboten nate nggih dereng ngertos. Terus malih wonten ayat-ayat fasjud waqtarib. Terus napa maca napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wonten ayat-ayat ingkang kados ngaten menika wau. Wonten malih akhir surat At-Tin nggih. At-Tin wa zaituni wa duri sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilina illa alladziina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Faman yukadzibuka ba'du biddin alaysallahu biahkamil hakimin. Terus apa menika dipun waos? Bala wa ana masyaitin. Nah, kados ngaten menika wau napa ayat-ayat akhir ingkang dipun waos lajeng kita berdoa. Enten mulai nggih kathah ngoten menika wau surat Al-An'am ayat 103 dosa sekawan napa nika. Nah niku nggih wonten doanipun. Napa doanipun? Allahumma manil ladzi da'aka falam tujibhu wa manil ladzi istajaraka falam tujirhu wa manil sa'alaka fala takfihi ya ghausa ya ghausa ya ghausa istaghisu ya mughis wahdini maqasidna wahdini hawaijna waqdi duyunana wasfi mardona birahmatika ya arhamar rahimin. Menika doa-doa ingkang wonten ing akhir-akhir surah-surah ayat-ayat ingkang berhubunganipun kalian doa. Pramila nggih yen kita
sering mengikuti kados ngaten menika nggih dangu-dangu nggih hafal. Pramila monggo kita saya dangu sempurna anggenipun kita menika nindakaken ibadah termasuk wawasan-wawasan Al-Qur'an. Wawasan Al-Qur'an menika pun teliti nggih kuatah sanget. Kang hak sakta wa qilaman raq utawa wa qilaman raqi wa dhanna annahu al-firaq wa tafatis saqu bisaq. Kados nanten menika ayat-ayat ingkang dianggap asing. Tapi dilalah niku yen wonten musabaqah tilawatil Quran mboten nate peserta niku angsal jadwal utawa jatah sing ayat-ayat ingkang kados ngaten menika wau mboten nate mboten enten. Soalipun napa ndak napa niku wonten pertanyaan-pertanyaan pro kontra menghindari kados ngaten menika wau. Wonten ing Al-Qur'an malih wonten doa menika wonten ing Al-Qur'an niku Allahumma gfirli. Terus nek sing enten sing ngamini ya Allahumma gfir lana gitu. Lah donga menika nggih kedah wonten aturanipun nek donga niku ana sing ngamini ya sing ni diganti nana gitu. Dunyana lah niku donya kita dini donya kula terus daini utang kula duyunana utang kita Allahumma qaddi duyunana ya Allah mugi-mugi kita dipun paringi lunas utang-utang kita niku amin. Nek bangsa utang iku amine banter, berarti sing banter duwe utang. Pemene cekap semanten saking kula kampunya semoga sami akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi